Mantri penamping. Wong ngaturake sungkem pangabekti wis tak tampa. Bali pangestu tampan. Sanget anggen kula nampi mugi dadosaken jimat kula. Kajaba saka kuwi wis ngadhep ana ngarsaku. Mara kagenggal diaturake ngenani pakaryan sarta jejibahan sing tak sampirake yang pundak kiwaran. Bareng matur Kanjeng. Iya. Anggen kula naliti pisuwanan prajurit dinten sapunika sampun pepak ander setunggal boko setunggal Kanjeng. Boten wonten salah satunggaling prajurit ingkang wantun nggonangaken kursi palengganipun Kanjeng. Bagus. Pakaryan sing becik dilestarekake sing penting mulat kabeh para maganganan ya. Penakake pun Wis laken Senopati Sudron dawuh kula Kanjeng. Pinangka cucuk ing ayuda tetungguling prajurit ana ing Kadipaten Pudak Tegal. Banjur saiki wis ngadeg. Uga diaturake ngenani jejibahan. Bareng matur Kanjeng. Anggen kula nggolwentah sedaya para prajurit magangan ing dinten sakmenika sampun cokaca ketrem ginasoga trampil. Kaya ngono. Pendak kala mangsa panjenenganku ngersakake tambahing prajurit utawa ngelar jajahan wis ora bakal nguciwani. Ya, kepenakake. Senopati Nggih, kula Kanjeng. Sliramu uga kajibah pinangka tetungguling prajurit ana ing Pudak Tegal. Saiki diaturake ngenani pakaryanmu. Nggih, kebareng matur sak sampunipun panjenengan ngutus kula minangka tetungguling para prajurit. Prajurit kula gladi mboten atos sing balung, atos sing kulit nanging kula gadi perang ingkang beto gegaman Kanjeng. Kanggo sanjata perang. Nggih, Yen to pancen perangane ana pusaka utawa sanjata sing kurang matur wae. Jalaran kuwi kinarya beteng ing Kadipaten Pudak Tegal. namung wis aku dawuh Penakake menulung. nggih. Prajurit plak Sabda dawuh katimbalan kula Kanjeng. tapel wates Kadipaten Pudak Tegal kepingin. Kepareng matur Kanjeng. Sekawit kula sampun nampi dawuh panjenengan. Iya. Anggen kula ngayai jejiban jagi tapel wates wonten dalam Kadipaten Pudak Tegal. Kula kinten boten badhe nguciwani Kanjeng. Sabanjure Menawi wonten pawongan ingkang badhe lumebet wonten dalam Kadipaten boten betos serat ingkang dipun tapak asmane panjenengan boten kula keparengaken Kanjeng. bagus. Kaya ngono kuwi sindak karepake. Prajurit gablok Dawuh Kanjeng. kang ndak pitaya jagane ing gedhong pusaka. Mara gage diaturake ngenani pusaka paling Pudak Tegal. Duh Kanjeng. Anggen kula jagi gedhong pusaka wonten Kadipaten Pudak Tegal. Iya. Ing dinten sapunika boten wonten satunggaling pusaka ingkang ical. Sabanjure Menawi wonten satunggal kemawon pusaka ingkang ical. Jonggo kula ingkang dados pigantosipun Kanjeng. semono gedhe sumpah prastyam Nggih. kok ana siji kang kucicir, siji ana kang ilang pusaka. Ora mung gulumu, kowe pribadi nanging keluargamu kinarya dadi janggelaning perkara. Sawetara padha dipenakake kono. Namung wis akan dawuh. Bali marang Kakang Ngrekyana Patih Klanawati. Paring dawuh Kanjeng. Mungkuh kadiparan katentreman miwah swasana ana ing Kadipaten Pudak Tegal. Kanjeng Dipati Klana Sewandana. Salaminipun panjenengan sedaya Dipati wonten ing Pudak Tegal.
prasasat saben pendak kula naliti wiwit saking kawula alit ingkang mapan wonten ing padusunan minggah wonten ing pagunungan. Iya. Sami gemah ripah roh sinawe masanmu bramu pindhola hormatu kaum tani ulu pawetulipun tikel tekuk enten kalih taun-taun ingkang sampun kalampah. Iya. Ngenani wewangunan kepiye Kakang? Ing dhateng wewangunan wiwit saking dusun minggah wonten ing kutha raja sampun ketingal tumata lan warata Kanjeng. Wiwit saka Karang Pradisan munggah ana ing pagunungan lumebu ana ing kutha Goro. Kawula padha ngrasakake ayem tentrem gemah ripah roh sinawe ora kekurangan pangan sandang lan papan. Iki mratelakake wasis lan besus nggonmu mranata kabeh kawula ana ing Kadipaten Kudak. Kabeh para prajurit lan Kakang Wanawati. Jroning pisuwan agung iki aku ora bakal ngrembug babagan tata kaprajan ora. Mung wae aku kepengin mundhut pirsa marang kabeh para nayaka praja kalbu Kakang Wanawati minangka warangka ana ing Kudak Tegal. Sawise panjenenganku jumeneng Adipati ana ing Kudak Tegal. Coba seprono nganti seprene. Cacate apa, kekurangane apa, nggonku dadi pengayuman ana ing Kudak Tegal. Para gage diaturake Kanjeng Dipati Lono Sewandana. Mulai panjenengan arsa miji dhateng kula ing supados nyandra panjenengan ganipun jumeneng Dipati wonten ing Kudak Tegal. Iya. Ing mangkenipun menawi kanyonyok ing raos ampun ngantos duka dhateng kula Kanjeng Dipati. Ora. Kula badhe matur bloko. Cih. Kula pitados Kanjeng Dipati ganipun jumeneng Dipati wonten ing Kudak Tegal. Saged ngayomi lan ngayemi dhateng kawulanipun. Nanging emanipun Kanjeng Dipati. Emane kepiye Kakang Wanawati? Alokipun kaum putri wonten ing Kudak Tegal. Benjang menapa Kanjeng Dipati Lono Sewandana mengku satunggaling wanita menapa kangge jangkepi damparing kaprameswaren dados ibu-ibunipun kaum putri wonten ing Kudak Tegal. Kebasan ibarat ringin sak kembaran ingkang tinandur wonten madyaning alun-alun tegesipun wonten bapa raja kedah wonten ibu ratu. Dadi sawise panjenenganku ngasta pradata ing Kadipaten Kudak Tegal. Siji cacate durung mengku sawijining wanita kinarya lenggah pinangka dadi prameswari. Ngoten iji Kanjeng. Apa pancen kaya ngono kabeh para prajurit? Ya. Yen pancen kaya ngono saiki bakal tak pedharake. Wasis lan langkit Kakang Wanawati. Pancen tenane wis dadi pangidami-dami atiku. Boyo kapan aku bisa mengku salah sawijining wanita kinarya pamomonging kawula putri ana ing Kadipaten Kudak Tegal. Wis ana padikan wanita sing dadi pilihaning ati, sing dadi condonging ati. Sampun wonten panjenengan wanita kan? Ya, sing wanita saking pundi Kanjeng? wanita kuwi kang sesilih Galuh Candra Kirana Yosekartaji, putri ana ing Kraton Kediri. Galuh Candra Nuwun sewu Kanjeng Dipati. Semune angglong atimu rengu kaya dene ora keduga. Ana apa, Kang? Jagat menika dipun laramba. Menapa mboten wonten wanita sanes kejawi Galuh Candra Kirana Kanjeng? Sing kok karepake kepiye, Kakang? Pawarta sampun sumebar
menawi Galuh Candrakirana menika sampun kawengku dening priya. Priya kala wau boten wonten sanes Panji Asmara Bangun putra saking Jenggala. Yen ngono Galuh Candrakirana wis ora legan, kepara saiki wis dadi garwane Panji Asmara Bangun putrane Jenggala. Menika leres Kanjeng. Kabeh para prajurit, jeneng watak yen ora kelakon aku ndhaup lawan Galuh Candrakirana. Lila kakuku jagat kanggo ora ketang Galuh Candrakirana kae wis kawengku marang Kyai Kakung. Sapa wae yen kena ayu bareng-bareng ditembung. Pira prabéane ganti ugine mengko tak klironi. Menawi kesuwen kados ngaten monggo. Saiki uga ngawa bandha donya sacukupe tumuju ning kraton Kediri. Nyuwun lan nglamar anane Galuh Candrakirana. Sendika dah ayo Prajurit, ayo sawetara saiki budal ana Kediri. Dumateng panjenenganipun Kakang Patih Kudalwarsa dawuh dalem. winantura herja rawuhipun wonten pendhapi praja Jenggala. Pangestu panjenengan suwan kula boten manggih aral setunggal kemawon. Namung sungkem kinarya bekti. Kakang Patih Kudalwarsa Dawuh panjenengan ngaturaken panabekti sampun ingsun. Namung puja pangestu ingsun mugi lumeber dhateng jenendika Kakang Patih Kudalwarsa. kula tampi mugi dadosaken jimat. Raden kathah pepaking para nayaka praja ingkang sami sipur. Jenendika katon lenggah ingkang Pesta ageng parang jeneng sira nggih putaran sun Panji Kakung. Nunjing Raherja Pratamu ana ngabiyantaraning kajurung donga lan pamujian dalem Rama. ya Rahayu lampah kula namung kemawon sungkem kula kinarya pira. gawe suka gembirane ingsun. Ewan dere jeneng sira ngaturake bekti ingsun tampa. Ora liwat puja pangestuning Rama. Bali tampang Sanget anggen kula nampi ndadosaken jimat kaya puji. kajaba saka kuwi panjenengan ingsun arsa mundhut marang saur kukilan. Kadya marang kewajibanmu ing sajening kasana. Kepareng matur lepat nuwun pangapunten dalem Rama. Ing sekawit Kanjeng Rama utusan dumateng kula kang supados olah bilaraga, olah kasastra, olah kaprajan. Wedal sakmenika sampun wasis liwaten dinas. Monggo panjenengan ingsun naliti pirsa ora bakal mujiwan Menika leres Rama. pakaryan sing becik dilestarekake dimenting ulat marang sekabeng para kadang Panji kang dadi bawah amuhan. Wis toraken dawuh Ingsun kepareng kelungguh ingsun arsa mbat praja wangsul dhateng handika Kakang Patih Kudalwarsa. wonten dawuh. Panjenengan ingsun arsa dawuh ari wedal menika lugunipun sanes wajibipun sono pasuwanan wonten ing praja Jenggala maniki. Ewan dere panjenengan ingsun ngersakaken sowanipun Kakang Patih Kudalwarsa awit panjenengan ingsun badhe wonten wigatos ingkang badhe kula
Sinuwun. Monggo kula aturi medhar sabda. Cek men kula ngertos lan sedaya para prajurit sami mangertosi menapa ingkang panjenengan dawuhaken. Kakangku Danawarsa. Nggih. Menika wangkat pentormanipun negari Jenggala. Ingkang badhe ingsun rembak ingsun badhe ngawontenaken Ambal Warsa. Jangkep selatan dintenipun Ponang Pinanganten daupipun Atmaja kula. Panji Ibu Kertawati ingkang pikantuk Galuh Candra Kirana Sekar Taji saking lenggah saking pemanggihipun kakangku Danawarsa kados pundi? Kula cocok lan sarujuk. Jalaran panjenengan salah satunggaling nalendra Bung Binetara. Malah saya mimbuhi kuncaranipun asma panjenengan. Menawi badhe wonten tanggap parsa kangge Maharya ingkang putra anggenipun dedaupan ngancik selapan dinten. Ngaten matur nuwun. Ewon dene jemendika Nayugyani menapa ingkang badhe ingsun kawani. Karta Noninjek ndak kira jeneng sira gawa semireng apa sing dikersake. Yen Praja Jenggala malih kalungguhan iki bakal kagungan kersa. Rama ngersake Ambal Warsa. Ngengeti dawuhe kadangmu Panji Ibu Kertawati dalah Galuh Candra Kirana. Ya senajan. sedaya kala wau kawicaksanan wonten ing asta panjenengan kula namung estu dawuh kemawon ugi sarujuk juwung menapa pikajengan panjenengan. Yen pancen kaya ngono, Rama dawuh biyawarakna marang sekabeng para kadang panji. Kan supaya biasa piranti. Ingsun bakal kagungan hajat kaya to pekajangan sawanci-wanci omong rawuh akeh tamu saka Patmanca Negara aja nanti kecewa. Ngestokaken dawuh. Amit pasang Kalimantan. Kula ingkang suwan. Mangke to pisana. Lah niki. Kepareng kula nderek nila krami. Estunipun panjenengan menika sinten? Wijil saking pundi? Lan kagungan kersa menapa minggah wonten ing pendhapi Kraton Jenggala. Saderengipun atur wangsulan lajeng panjenengan katuran asma sinten menapa palengganipun? Kula pangkate patih. Nami kula Kudanawarsa. Gusti Patih Kudanawarsa. Nggih. Wah, nggih. Nuwun pangapunten Gusti Patih. Menawi sudi amstani kalian kula pun krana sewandana. Dadi pati pangkat kula tebih saking Kadipaten Udak Setegal. Angkah pikajengan kula namung kepengin monjok atur wonten ngarsa dalem sinuwun Prabu Lembuane Luhur wonten ing negari Jenggala malih. Menawi kados ngaten badhe dados atur.
Ngestokaken dipun sekecakaken langkung rumiyin anggenipun pinarak. mekaten nggih. Sinuwun Kakang Budana. tamu ingkang nembe rawuh Adipati saking Kabupaten Pudak Setegal. Naminipun Klono Sewandana. Pikajenganipun namung badhe munjuk ngersa dalem ingkang sinuwun Prabu. Katuran nggih. Nggih. Nuwun mangke sederek. Niki menapa leres asmanipun Adipati Klono Sewandana saking Kabupaten Pudak Setegal. Boten sisip sedaya dawuh pangandika panjenengan. Nggih. Dipun srawungaken kawula nalendring jenggala manik Prabu Lembu Amiluhur. Kula menika sinuwun Prabu Lembu Amiluhur. Waduh. Nuwun pangapunten tadak duka ingkang kathah suwun. Sepisan sowan kula namung badhe ngaturaken sungkem pangabekti kinarya konjuk ngersa panjenengan dalem nelakaken agenging panarimah ingkang tanpa pepindha sampun ingsun tampi pangestu ingsun lumeber dhateng jenengipun sinuwun Prabu Lembu Amiluhur gagap hukum anggen kula nampi mugi andadosaken teguh ing yuwana amiwahala teguh langgeng anggen kula ngerat pradata wonten ing Kabupaten Pudak Setegal ndadosaken kagiyating manah rawuhipun sederek Adipati Klono Sewandana miyak sawaning para prajurit jenggala kala wau tindak ameng-ameng menapa wonten wigatos sepisan sowan kula kepengin sanget ngaraketaken kekadangan Kabupaten Pudak Setegal kaliyan negari wonten ing Jenggala Manik. Matur nuwun kula tampi. Tungkap angka kalih wonten bab ingkang wigatos ingkang kula aturaken wonten ngersa panjenengan. Wonten wigatos menawi kawigatosan panjenengan mawa wewadi monggo kula kanthi mancing wonten ing kabupaten. Oh, boten. Cekap wonten ing pendhapi Datulaya Agung Kraton Jenggala Manik ngaten. Duh, sinuwun. Awratipun kula pinangisan kaliyan kawula wonten ing Kadipaten Pudak Setegal. Sowan kula wonten ing negari Jenggala Manik namung badhe angebun enjang miwah jejawasanten. Bonenjang entuk dene lamur jejawasanten grimis dados kula nangis badhe nglamar. Ingkang badhe kula lamar boten wonten sanes Galuh Candra Kirana nggih Sekartaji. Sederek Adipati Klono Sewandana. Sinuwun Prabu Lembu Amiluhur. Saderengipun panjenengan ngendika menapa sampun dipun penggalih kanthi weninging tirta kawicaksanan. Sampun gembleng tekad kula. Pangapunten dalem sewu. Sekartaji Galuh Candra Kirana sumandhak wonten negari Jenggala menika kalebet anak mantu. Tegesipun Sekartaji menika sampun winengku salah setunggalipun kakung ingkang mengku Atmaja kula piyambak Panji Inu Kertawati nggih Panji Asmara Bangun gegek panjenengan mangke kleru. Boten pancen sampun sengaja. Senajan to sampun kawengku kalian priya utawi kakung sinten kemawon menika saged boten saged kula suwun
menawi kepengin negari Jenggala menika tentrem. Pisan malih Galuh Candra Kirana kula suwun. Narga dawuh mangsa. Disrawungke Panji Kartolo. Kadang dadi mati. Lono Sewandana. Gamblang cetha wela-wela. Kanggo Galuh Candra Kirana ki wis diwengku Kang Mas Panjasura banget. Lah kok lanyu-lanyu pangucap. Nah, saiki api-apian aten diwurungke. Aja nganti ngersakake Galuh Candra Kirana merga kuwi calon bojo. Yen pancen ora diwulung kae, Jenggala bakal tak gawe ganjil gede. Awit keberananging penggalipun anak Angger Kartolo mirengaken aturipun krana Sewandana sampun wani nglamar nyuwun Galuh Candra Kirana nggih sekata. Mboten maiten. Kakang Widodarso Dawuh kula mesakaken dhateng anak kula Panji Kartolo. Kula badhe utusan prajurit wonten ing negari Jenggala ingkang supados merepeki tindakipun. nyumangga Prajurit, Islamen jauh. darah bisa mboyong Galuh Candra Kirana. Osok daline yen kowe wewenang